lokasi 2. Assalamualaikum. Mbak. Ingin Mbak lipat, Bro. Heeh, oh, iya menunjuk jalan, Mbak. Jam 10. Jam 9. Ketemunya jam 9, ijabe jam 8. Iya, Mbak. Besok meneh. Besok ae. Dan sing kadang sing jam 5 enak kok nek randu ngono kuwi. Gak jam 10 ngono iki kae. Mbak, tekan kono anu, kono ngandani lek Damis. Ya. Jam 8 jere ngumpul ngono. Aku jenenge. Besok kan tak ngandani. Oh iya, wis gampang. Kok dunungan dhewe. Yo, kan setengah hari sesuk. Oh, ngono, iya iya iya. Oke. Nanti kok anu, Mas? Ngene anu. Saya wedok ya. Iya. Terus mata lagi iki. Ngene iki. Mas Rido. Ngene mak e. Terus beriku ngene Yong Sri, Yong Nar embek lek ngatini. Lek ngatini kek ning kene ae gak apa-apa. Ya menak. Heeh. Gak roh mae aku mari, Mbak. Nggih, mungkin tak tepke. Tak tetepke kene bro ngene. Nggih, makasih. Terus sarapan. Oke. Ayo, Mbak. Main kok, Mas? Tolong monggo. Nggih. Monggo, Mbak. Enggak. Di mana samping ini pas. Assalamualaikum. Ini wongnya mangkat kerja gitu. Mas. Oke, Mbak. Oke, Mbak. Gue, Mbak. Jam 9 ketemu nih terus sih. Jam 9 ya. Sesok bareng Mbak Ani mesti bareng kerja sesok. Oke. Jadi kan bareng kayak Damis nopo bareng. Iya. Lah apa-apa kayak Damis kok bareng bareng tiku. Oke. Tiga yang anu nyewa elok berarti. Jadi. Anu beri kurang kasih anu mau. Gini mending awat nih kau mak. Aduh jadinya lah. Oke. Pak motor jadi kan malah nggak anu. Selon. Kau Mbak Ani bareng Mbak Lita. Oke. Ya tak nut madhabis ya, sesuai nek anu ku tak rung. Nggih, nek Mbak Lipa kan terus anu kuat lah. Kan iki Mbak. Dalane ngeri, Mak. Wah, tenan, Mak. Elek berarti. Wah, nemen, Mak. Nemen dalane, Mak. Nek gojar aku. Lah ngene iku makane. Lunyu, Mak. Lunyu dari dan iki. Nggih. Iki Mas. Iki ajeng tengene Yong Sri terus tengene Yong Nar. Terus berarti tengene terakhir tengene Bu Yuni. Langsung kita lanjut bro. Karena kan Yong Sri ning omah ke enek, tutup ban, titip ke tangga ini. Biasa bro, nek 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 ya mbak, nek nek wongnya dititip ke ya. Ya di orin gitu bro. Jangan sama bro. Jangan bro, Ipan. Ipan. Lanjut. Ini Yong Nar terakhir gitu, sebenarnya gue ini Bu Yuni. Awalnya, bangai komander ya lo. Nah, ya pak. Tapi gak dua elemen, jangan pegel panas. Tapi gak dua elemen, nak masos. Assalamualaikum. Assalamualaikum, Bang Madur. Kenek wong to, Mas? Ora enak, kerja kabeh. Mas, tadi diaturi jalan saking desane Dino. Dino, Dino sapa? Anu ne Mas Bayu, mertuane Mas Bayu. Iki acarane ning wae mertuane apa ora? Enggak ning mertuane. Dan wae Bayu sapa? Ini Mas Bayune 18. 18. Satu. Iya. Satu itu. Pas play tak ada bang yang mulas. Omai play ini tak apa nama? Adu. Ya yo. Adu ya mas. Adu. Adu. Mas Rizal bilang. Aku bilang. Yo cara mana ni sak kecamatan. Paling 15 menit. Arah apa do? Odo. Nama Bayu kan, kan ngiri. Mas Bayu lurus kanan, terus lurus terus.
ngono kuwi. Iki maratuane ya? Heeh. Berarti engko buane? Buane iki sesuk ya to. Sesuk jam 8 ijab, jam 9 ketemu. Ini terakhir ngene yo ngar engko, terus bareku engko langsung ngene Bu Juni. Wes ya, nomor 1 ae ge. Mas, Mbak. Yuk. Langsung Mas yuk, sok panas. Terima kasih Mas. Ya, sip. Sudah sampai di lokasi ini gini, Jomar. Yuk, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehat, Jom. Sehat, alhamdulillah. Wah, semuanya saya ini sih. Pakai ngerti iki aku yo. Dadi ngene saiki. Heeh, lha aku rene gak enak yo. Tutupan. Bareng gak wis yo sesuk? Bareng anu lek damis sing walep. Iya. Bareng-bareng. Dari wis aku wis kandhani. Aku mah kon kandhani rene kok ya. Eh ya wis. Jam 8-an ngoten niku, Pak. Jam 8. Temune jam berapa? Jam 9 ketemune. Ijabe jam 8. Sampai jam 9 berarti iki kok kene ta. Tak kon. Ku mampir ya, Mbak. Eh. Ini Mas Rida. Oh. Di Sarana. Enak. Jangan hidup kayak di sana, pawure masak cepat tuang untuk mama. Kita tunggu lagi Mas Rita, kita ngatain Mas Bayu. Apa? Langsung mbak. Ayo, langsung yuk ya. Iki Bu Yuni, terus Estugal ya. Oh, Rika. Pamer semua ya. Terus. Kali Mas Rita. Biasanya saya gue kenali gue. Soteng napa? Oh, tesik yo. Bendinten yo. Alhamdulillah yo. Besar kene gak lah. Nggih. Mon yo. Oke, kita sudah sampai nih di Bu Yuni. Sama kayak juga kan Bejani. Assalamualaikum. Tenan wis mandi burung. Cek sing ngenteni. Ibu meneh ditan. Ibu yang ora ora kono ngomah ora ngono. Kenapa kamu lo? Akhirnya bangun tidur mesti gue. Orangnya gak ada di rumah bro. Mbak Reva kemana? Reva yuk melok. Oke. Mbak langsung balik mbak, pergi mbak. Aku neng cepu sih, sampean balik gak kok. Aku tak cepu barang sedih. Iya. Nah, oke guys yo, kita sudah selesai atur-aturnya di dari iki mau wis lengkap kabeh, wis kanu kabeh di selesai di. Nggih, tapi wong nganu di ning Bluro Bu Yunine soalnya tapi senamani anu bulike. Wong ngurus pem gaji. Ya, Bu Yunine pem gaji. Wis lunasan gaji yo. Heeh. Iya ora apa-apa, ya atur mbon to. Bisa jagong. Kok bengi ya, Dek? Kok bengi, Deng? Ya, kok bengi jagong. Bengi tak jagong. Mbek lek mau tak jake. Iya, mbek lek mau. Yang ditunggu ini nek nek ilang kok piye? Wis kasih iki
aku sisan Jumatan ning dene ning masjid e ading Mas Bayu sekalian. Iki tani wong sik salin ya, Di. Iya, sik salin. Nanti lanjut videone ya. Mau iki sing kedua bakalan videone singkat mergo ngono-ngono tak susu. Soale waktune mepet sembah juga dan kegiatan mulai. Soale adine Orin apa yang dagang ngeter-ngeter kening ada meneh. Langsung balik, langsung Jumatan iki. Ya wis, kena guys video ku dino iki. Terima kasih sudah nonton, sudah komen, saya sudah ditonton video ini Mas Bayu. Sesok ditunggu kontennya Mas Bayu pas pernikahan. Nah, ini sesok aku sing video. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.